Yen tak sawang ora kleru iki Yayi Cakraningrat. Mboten lepat namung kula saos bekti kunjung ngarsa panjenengan dalem tak nggih. Wis tak tampa ya Cakraningrat. Ola patudo pangestunipun Kagange Tampanono. Kula petak asta kalih saged tata simat kula salmenuti Sang Gusti. Melu takon sak bandure kahananing Sampang Mandura sing wis kok tinggalake sasuwening awakmu melu nganen margya sodoran kepiye? Berkah pangestu panjenengan Madura aman boten-boten lang alak. Kene. Nuwun sewu. Sapu jajar karo Iki. Iki dina Yayi. Iki. Aku njaluk palilah marang awakmu. Bab ala lan becike katentreman sodoran sing pungkasan iki tak pasrahke marang awakmu. Mbok menawa ana wahya kang bakal mlebu ning alun-alun Kartosura iki. Iki. Lajeng salajengipun kados pundi Gusti Sinuwun? Saring dina Iki pungkasan. Iki. Gendera Tunggul Yuda kudu ning sing bisa ngrutuhake. Makaten. Saperlu ngenteni palunggane Yayi Jengrono. Yayi Jengrono iki sapa sing wajib kok tuding jago saka ing Surabaya? Nggih, menawi kepareng. Nggih putra kula kekalih. Raden Sawurana dalah Raden Sawung. Bagus. Sawung Rana dalah Sawung Sari kok jago. Inggih. Kok kongkon nyodor kanane gendera Tunggul. Leres dawuh padha. Kena. Sing ngono dina iki iso kawiwitan. Bagaimana ini Jenderal? Apa bisa ini dimulai? Kamu harus bisa. Kanjeng Rama, Iya, nggih, putraku Sawung. idi pangestu panjenengan ingkang kula suwun Kanjeng Rama. Sun rewangi sindakep sinuwun tunggal babagan awasa. Nyuwun kanugrahaning Gusti Kang Maha muga-muga kowe bisa ya nggih. Inggih. Petep pajo. Ganteng-ganteng harus bisa. Kanjeng Rama, Kang putra nyuwun tambahipun pangestu mugi saged kentasi menapa ingkang dados pakaryanipun Gusti Sinuwun Pati Sinten. Tambahi dipangestu ya. Hati-hati. Dan kamu harus bisa. Tak bisa. Inggih Kanjeng Rama. Dan bagaimana ini? Tidak ada yang bisa. Gusti Sinuwun. Apa Yayi Cing niki jago-jago pun boten wonten kang saged. Berarti niki patembayane Gusti Sinuwun nak gagal boten saged terusaken niki. Mesine mengkono. Sarening dina iki dina pungkasan aku isih meni palilah. Nuwun sewu. Heeh. Nek ngoten umpami kula sing daftar tumut patembayane dos pundi Gusti Sinuwun? Kanggo apa awakmu lek wis duwe palungguhan ning Sampang Mandura. Iki. Aning punten-punten senekanya. Mun kula sing bisa takdine puspito nek kan ganjarane pasraki kang penakan Sawurana atau Sawung Sari Gusti. Oh, karepmu ngono. Iki. Yen awakmu iso ngrutuhake gendera Tunggul Yuda, Iki. bebanane kok wenehake marang putramu utawa ponakmu si Sawung Rana dalah Sawung Sari. Iki. Yen ngono tak palilah Yayi. Matur nuwun, Iso Gusti. mleboni sodoran. Iki. awak. Lanjut. Ayo, Dok. Kalau Dok. Yes. Kalau begitu daftar. Lapa-lapa Madura, glodok Madura, bledek Madura, jago Madura, ganjali kapal. Saya sampai bingung. En pelan-pelan. Glodok Madura, Belodok Madura. bledek Madura, Ledek Madura. lapalap Madura, Alap-alap Madura. ganjali kapal kandas Madura.
gajel kapal kandas Madura. Raden Mas, Raden Mas. Cakraningrat. Aduh, Cakraningrat. Wis. Wis. Aduh, wis. Oh, yes. Mana tangan? Oh, iya. Kalau begitu bisa dimulai. Sinuwun. Kula nyuwun iki pangestu panjenengan Gusti. Pangestuku kanggo juragamu sodoran kanane Gendera Tunggul. Satu kali. Kali mana? Kali lampok. Apa yang pertama? Dua kali. Kali mana? Kali Bontoro. Kali Bontoro. Ya yo, kalah. Lampu mesti dia kalah yo. Ya kalah. Loh, Tiga kali. kali mana? Kali Sari. Lah yen awakmu ora iso ya. Terus apa tetep komplang katumbangan Surabaya lak ora? Nggih, boten. Diwarakake marang sapa wae pawongan iso ngleboni Gendera Tunggul nyodor anane Gendera Tunggul itu. Makata Gusti. Pangestipun Gusti. Iya. Pengumuman. Sapa bae sing ngedingake pengumuman diri dia. Pas apa tak pandang bulu nak kanan karang berdesan totok pada paribasana. Cebengang lebu patamen Gusti Patri Sindurjo. Suruh lebu kalau lalun. Ya, tak pandang bulu. Tua ngode. Laki bini oleh setia. Ya lebu. Sepi mamring sing lumpuk krungu swara kula tambah ilang kabeh semburat. La ri. Apa jadi agak karep dipiye? Ngapunten saderengipun Kanjeng Mbah. Menika pekatik wonten ing dalem. Sing dadi panitia iku aku apa awakmu? Kanjeng Mbah Cakraningrat. Nek kon gawe dhewe-dhewe bahasane kula tanggung jawabku. Ngapunten Kanjeng Mbah. Syaitan Kanjeng Mbah. Ndi arek? Jong. Yo rek elek. Riko kok moro-moro mari mlebu rene sing ngongkon riko sapa, Cok? Ya kanok sing ngongkon krungu. Krungu ya apa? Sapa dia? Tak pandang bulu orang neka konyek. Apa konyek ya? Apane lho? Mun tak pelak ngocak metu aja ngocak jebe bae pokok bener ya. Cara Jawa. Sapa menoreng neka penolong mung bisa ya. Iya. Pandang bulu ngono. Ngomong tak karu-karuan. Nggak riko jenenge sapa? Reang Joko Berek. Oh Joko Barak. Joko Berek. Lah iya Joko Barak. Joko Berek kok. Aku gak iso ngomong Joko Berek. Lah iku. Dirokno riko. Joko Berek. Heeh. Lho lha riko rene kok ngrungokne lapor riko, Cong? Pisan reang goleki jaran reang. Jaran reang iku telu ana kono pindhone reang kate ngleboni mbok sayem. Lho. Mbok sayem wis kecekel polisi nak. Sayembara. Nah, sayembara. Lho kok dhisik wong melok sayembara cek ro alang ujure menawa riko nek hukum to tadi derajat pangkat karuan riko teko endi anake sapa cek kena riko teko endi asale Teko Idandonowati. sik duwe wong tuwa Ese. wong tuwa wedok Ese. sapa jenenge Lara Blengoh Dewi Sangkrah. wong tuwa riko lanang Wong tua
lanang Lho, enggak kok wadik kene ngene tangan. iku lho. Sing iki. Heeh. Iki Kanjeng Rama Rika. Heeh. Lek Jang Rono. Bener iki anae Rika. Niku pekatik. Pekatik. Aduh Le, aku ngarep wis ngomong Rika masih lengser di Temenggung. Besok balik masyarakat sing apik. Pekatik karo Patemi jon duweni watak mban kiri mban cilatan. Kabeh wis Rika karepno. Lek gak ono Rika tak ono arek iki tak ono. Apa sing loro ganteng sing situ elek mendolo kaya ngene. Apa. Terus Rika kating leboni Patemboyo. Heeh. Engko dhisik nak panitiane Kanjeng wa tapi tak taruh dhisik ya. Sinuwun. Saya cakrang nera to. Niki lare saking Karang Pertesan. Lek nurut kandhane arek niki jenenge Joko Berek. Putra Pekatik king tangan Lek Jangrono. Ajeng nglebeni Patemboyo angsal napa mboten kula pasrah dhateng panjenengan. Nek jeneng kabeh mau wis tak tungokake dhewe ya, Yi. Iki. Aku meali lae. Kena bocah iki Oh, ngleboni ananing sodoran. Kalamun dheweke ora iso ketok gulune singguh tumbaling sing alun-alun Kartosuro ya. Maka teluti. Cong, Rika krungu dhewe ya Rika gak diundang Rika nyalai. Ping sitok Rika lek iso to di Senopati Anompang Wetan Jarbejo. Tapi nek gak bisa nak diketok gulu Rika alias dipateni. Mulih ae Cong ya. Sanggup kadare wong gak patek kanggo ae lho. Lho, Rika sanggup. Sanggup. Wani nak, Wani. nekat nak, abo boko barak. Wah, iya, tuh, daftar nak ya. Bagaimana ini orang atau udang? Daftar nak ya. Heeh. Ini orang belum jadi ya. Berani-berani ke sini ya. Orang belum jadi ini ya. Dan kamu jangan seperti aku. Ya, daftar. Nama Dan cadang. siapa nama kamu? Ngomong le jeneng ini. Namanya Joko Berek. Oh, namanya Joko Berek. Joko Berek. Lek umur biyen umurku 20 ae. Sarene gremis pen 19 wis. En apa itu 19? Hah? Ini bukan en tawar menawar, itu umur. Berapa? 19. Oh, 19. Oh iya. Oh, tanda tangan. Loh, mangsine entek. Lah, lho. Mangsine entek. Loh, mangsine entek neh rek. Lah, gak podo bahasan mangsine. En mang sini blobor. Ya. Bisa dimulai. Hah? Ya, dah. Tidak korai dah. Lah. Aja, keliru nak. Sing ndi? Iku En nak. bukan ini, en itu. En kalau sini nanti dekat. Siapkan. Yes. Kanjeng Rama patunganipun prasane kang agung iki Kanjeng Kang Mas Sawung Rono patunganipun prasane kang agung iki Kang Mas Sawung Rono. Yo, tak dungano padang dalanku jembar kuburmu. Kang Mas Sawung Sadi patunganipun prasane kang agung. Tak dongakno diaku karo umat rasulmu. Kanjeng Wa penempan cakrane rak patunganipun prasane kang agung iki Kanjeng Wa. Tak ideni jong, lek Riko mesti bisa nak ya. Hati-hati. Bangsa ndom. Yes. Kanjeng Sinuwun agung pantunganipun pasuwane ingkang agung iki Kanjeng Sinuwun. Semoga inggih kanan dan wujudmu bocah sepeniso. Aku wajib meneni parilah. Engko wajib meneni pandonga marang aku. Iso ngerak ngrutake gendera Indonesia ya. Yung Dewi Sangkra Pak De barek Mbok De. Para yang turung lili ramahan keceratan ngombe keselapana anak para dadi tontonan alun-alun
Surayong Dewi Sangkra. Kabeh keiwalan ping 3 manare mek sepisan lamun gak bisa Suratana bakal diketok gawe tumbal alun-alun kantor Surayong Dewi Sangkra. Padungo para tasur sing Surayong Dewi Sangkra. Petek Bagong padungamu tasur sing gedhe kok lamun ra bisa ngrutrep para bakal tak sengkake ngalur Pakde bare Yung Dewi Sangkra yang dikasa pasepan para ganyo-ganyo lepas bicara joglono prismabur pamore jalan dadi batri putri kang ndawane ganjaran ratu Pekanipati Yung Dewi Sangkra. Bagus sekali ini Dora. Yes. Menika yuga kula. Lek wis kelakon iso ngaya pakaran kaya ngene yuga kula. Lek mang jare pekathik nek. Inggih pancen kula menawa nguji supados yuga-yuga kula sedaya menika gadahi jiwa-jiwa satriya. Nuwun sewu Kanjeng. Oh, ngono ya. Ingkang saged ngrentahaken menika Joko Brak lajeng ingkang jumeneng Senopati Anom sinten Kanjeng? Joko Brak le. Joko Brak boten Lho. Kene Joko Brak. Nggih, perlu kawuningan Kanjeng Sinu. Iya. Yoktosipun Joko Brak menika inggih yuga kula piyambak. Namung saking garwa selir ingkang Putramu. Inggih. Saka garwa selir sing midil saka ing pade. Leres. Saiki kok duduhake aku kok aku. Ya ora dadi pengopo. Inggih. Dheweke sing bisa ngrutuhake gendera Tunggul Yuda kang dumunung ana ing kitiran Manor. Inggih. Lajeng kersa dalem nyumanggaaken kemawon. Monggo. Sarene dheweke iki iso ngrutuhake gendera Tunggul Yuda bakal jumeneng dadi tunggung Kanoman ana ing Brangwetan Surabaya. Tak winisuda Kulmak Sasra Negara. Nggih. Sak sampunipun pun Joko Brak menika dipun wisuda dados Kulmak Sasra Negara. Kangge ngruntunaken asmanipun putra kula kekalih Sawung Rana dalah Sawung Sawu. Pramila nyuwun kesaksian panjenengan saha Kang Mas Sakraningrat. Ya. Sak sampunipun pun Joko Brak sineksanan dados Adipati Anom Brangwetan Surabaya dados Kulmak. Joko Brak inggih sawung galing. Apa ndak? Bagaimana? Apakah orang seperti itu bisa memimpin ini di Ana ing Surabaya. Ini tak kandhani. Yen bocah kaya ngono mau, kiraku wae ya ora bisa. Nanging ana sing wigati kanggone awakmu. Awakmu bakal duwe kekarepan apa wae mesti bisa. Ya yen Sawung Rana utawa Sawung Sari, aku duwe rasa was-was. Nah yen si Joko Brak wong bocah saka desa, awakmu njaluk ning entuk palilas saka aku, dheweke mesti nyetujoni. Ngono. jadi bisa di Karepmu apa? Arep nggawe dalane kereta geni saka Brangwetan nganti teko ing panggonanmu kono? good yes Tenan iso. Mulane siaga soldat-soldatmu diklumpukake kabeh Oh, siap. budal ning Brangwetan. Yes. Tanah pira ambane sing kok butuhake patok ana ya. Ning sing cangkala. Nek pakaian sing rupane padha karo si Joko Brak Sawung galing. Coba kan, kowe mlebu ning centong iki ngestoaken dawuh pangestu panjenengan kula suwun kanjeng Ibu. Tak pangestoni. atas kamar saudara Kanjeng Ibu, Ya, sak sampun kula menika sampun ngembare kalian Joko Brak Sawung Galing. Kados pundi? Lajeng kula menika kados pundi kula nyuwun pititah saking Kanjeng Ibu. saiki ya sampun. Saiki kowe wis madani, wis kembar karo si Joko Brak Sawung Galing ya Kulmak Sasra. Dina iki kowe kudu teko ning Ketemenggungan Surabaya. Kowe sing bakal ganteni palungguhane Kanjeng Ramamu. Yen palungguhane Kanjeng Ramamu sing anti sing apa kuwi sing ngenteni kuwi si Joko Nuwun sewu, inggih, nuwun sewu. Piye, Mas? Ingkang resipun
Kang Mas Sawunggaling menika kapure dhateng Katembenggungan nyuwun beslit ingkang resmi Kanjeng Ibu. Inggih selit ditampa. Beslit ingkang resmi panjenengan saged lenggah wonten ing kursi gading dampar kencana wonten ing Brangwetan Surabaya. Inggih tutna saka kadohan. Ibu, kula nyuwun pamit lan nyuwun tambahi pangestu. Pangestoni kuwi muga-muga kasembadan apa sing sadista kekapan. Tutna saka kadohan, Mas. Monggo Kang Mas. Gena mastuti sekareng Bawana jagat dewa. Jagat dewa sisaning Bathara. Lo. Bok. Rep sidem permanem datan ana sabana welang alisik semirala datan sumilir. Hamung riyang Joko Brek Sawunggaling kul maksa surung bara kang cekel pusarane adil ing Brawetan Kagungan kutha Surabaya. Bok. Hamung riyang Joko Brek Sawunggaling kul maksa surung negara ngadeg jumegrek lir kadya beteng Sinukerta. Kang ngarasuk busana kalaringran. Udang caping Bang Baswanta. Udang datan kaudanan panas datan kepanasan sangka sorote Sanghyang Bagaskara. Bok. Lo. Sompeng ginubet ilate naga kang nyembur tumupeling Astagina. Prabu Sakti tanpa dimenang tanpa rawa mundur sapecak luwes demahe Sima Bantala. Sinuyutem putra Sada kamulaning kawula. Lo. Bok. Sabok timah netra kencana tetela seneng tapa brata gagah lan pideksa. Riyang bocah gorong cukup pemerus maning leboni giri Patembahan Agung Kartosura. Akeh sekereng para menteri Bupati Patpancanegara padha tinggal ganggang colong keplayu gak bisa ngentasi pakarwan Agung Kartosura kajaba Riyang Joko Brek ya Sawunggaling kul maksa Sranagara. Bok. Lo. Nanging sawising Riyang bisa manak-anane gendera tamba yuda sing dipasang ana sak nggone kitiran Maragala. Reyang disengkakno ngaluhur jumeneng Temenggung Kanoman ing tlatah Bangtan Surabaya. Jejuluk Sawunggaling Joko Brek ya kul maksa Sranagara. Apa kang dadi majasi kulmak? Nganti Reyang jejuluk kulmak Reyang durung rumangsa nampa beslit sing kanthi resmi sangka astane Sinuwun Sindraja. Ya pindho salinaring ratu. Malaing dina iki Kang Mas Sawurana dalah Kang Mas Sawungsari tinggal ganggang colong keplayu nyambut gawe bebarengan karo bangsa Akuda ya bangsa Walanda. Sing ngancik ana bumi Nusantara. Wah keblaenen. Bok. Manawa Kang Mas Sawurana dalah Kang Mas Sawungsari gandeng renteng karo bangsa Londo. Bebasan keriwan dadi gerojokan perkara gedhe sing mburi bebasan gelandang carang teko pucuk. Wah keblaen. Aja para terusno Kang Mas. Manawa Reyang ngelingake malah Kang Mas Sawurana dalah Kang Mas Sawungsari tansah maguguk makutha waton loh kenek garesing Joko Brek lebur tanpa dadi. Malah ing dina iki bangsa Londo wani mbangun dalan kereta geni sing tanpa izin marang Joko Brek ya kul maksa Sranagara.
Wah keblaen. Bebasan mumbul koyo manuk deranjangan kopat kapiti koyo buta kula tapak angin. Kene garesing Joko Brek lebur tanpa dadi. Kono. Padha ndelika. Iki kok angine kemrosok sapa sing bakal teko? Kono. Kene sapa? Nger, sapu jajar karo pun wae. Kene. Iki ora dina Pasuwanan Agung, ora apa-apa. Mung pribadine pun wae ijenan ana ning papan dunung iki. Eneng apa? Sowan kula. Joko Brek lho galing. Nggih, sawung galing maksud. Eneng apa? Sowan kula kanthi mboten tinimbalan Kanjeng Wong. Ora apa-apa. Kula dados Senopati Agung wonten ing Surabaya menika tasik Polma. Pramila Kanjeng Wong sowan kula wonten ngarsa paduka menika nyuwun beselit supados jejeg anggen kula ngegem panguwasa wonten ing Banguwitan Surabaya. Pancen kuwi saranane yen awakmu durung napa beselit tegese mung sawetara wektu dadi tumenggung. Lah yen wis nampa beselit resmi awakmu dadi tumenggung kan maning Banguwitan, panguwasa ya ning tanganmu. Mbah kok apa-apake wis apa jare awakmu. Entenono yen ngono ya. Entenono. Nggih, Kanjeng Wong. Joko Brek saunggaling iki beselit Joko Punwa ya to wis tak asmani. Ya iki jenengmu ya wis pranyata gawanen yen wis awakmu nampa beselit iki rehna sing apik ana ing Ketemunggungan Surabaya nggih ya. Matur sembah nuwun Kanjeng Wong. Kula nyuwun pamit. Kok kesusu ae to. Enggal ngagem panguwasa wonten ing Banguwitan Surabaya. Saking gembirane manah kula Kanjeng. Pareng nyuwun pamit Kanjeng. Yo tak pangestuni. Yen tak padhake mbok menawa ora kleru kaya si Joko Brek saunggaling iki kok bali maneh mrene iki perlune apa Lajeng bali lho ingkang wangsul ngriki malih menika sinten sinuwun? Awakmu mau lak wis teko mrene to tasih sepindah menika perlumu apa yen sepisan iki mrene? Lajeng kaping sepindah ngaturaken sungkem pangabekti. Ya wis. Lajeng kaping kalih ingkang putra Joko Brek badhe nagih janji. Janji apa? Ingkang saged ngentasi pakaryan menika mboten wonten malih kajawi Joko Brek bocah saking desa. Bener pancene. Lajeng benjang menapa ingkang putra badhe dipun resmekaken nampi beselit ingkang kanthi resmi saking asta panjenengan sinuwun. Kowe iki piye to, Nger? Isih nom kok gampang lali. Urung suwe pun Rama iki urung ngasuk. Lah kok awakmu lali? Wis kok tampa beselit kuwi mau. Ingkang nampi menika sinten sinuwun? Awakmu lak Joko Brek. Inggih, saka lidah Ndonowati. Leres apa sing dadi pituture wong tuamu? Inggih. Ibumu jenenge Sangkrah. Sangkrah. Tenan? Inggih. Terus tak wini Sudakul Mak Sasanegara. Wis teko mrene wis kok tampani beselit mau. Ngapunten sinuwun lho. Ingkang putra Joko Brek menika tasih dereng nate nampi beselit ingkang kanthi resmi. Awit menapa sedaya bangsa Landi ingkang ngancik wonten bumi Nusantara. Sedaya menika nggadahi karentek bangun dalan kereta geni ingkang tanpa izin kalian Joko Brek. Awit menapa Joko Brek tasih dereng nate dipun resmekaken sinuwun. Nang wis bener yen awakmu ngamuk karo bangsa Walanda. Pathoke kok dabuti wis bener. Inggih. Beselit wis kok tampani lho, Nger. Dereng nate nampi beselit ingkang kanthi resmi. Inggih sawunggaling. Yen ngono ana manungsa sing ngembari marang awakmu. Menapa inggih ngaten sinuwun? Ora geseh kaya jambe sinigar. Mula dina iki, Nger, aja nganti kaduan. Tututana pawongan sing ngembari awakmu rebutan beselit sing wis digawa karo saunggaling. Saderengipun ing kawah jengkar saking ngarsa panjenengan nuwun dipun tambahi pangestu sinuwun. Iki dina saunggaling ki ana loro. Sing mau teko mrene wis tak weni beselit, teko meneh njaluk beselit, apa ora bingung. Seladoh kanane si Joko Brek sing pungkasan iki mau ngaso sawetara tak tututane ya. Rungak rasane sakwise nampa beselit.
Sira Sindurja pindha sarinare ati. Ati kesreyang wis kukuh kuat. Ngregem panguwasa Senopati Agung ing Surabaya. Lho, sapa ketembak? Sana. Kon mlayu ketibang nututi ana apa? Sapa kang dadi aran? Isana. Sadurunge Reyang ndodohake marang Reyang. Bali takon sapa, Pak? Loh. Molan cak. Takon ibu jawab takon. Reyang Joko Brek Sawunggaling. Joko Brek Sawunggaling Kulmak Sasranegara. Sak lumahing bumi sak nuping langit. Kano siji loro. Sawunggaling Kulmak Sasranegara Joko Brek Reyang. Lancang pangucap. Yo Reyang sing dadi Sawunggaling. Oh, lek pancen ngono-ngono. Sing wani ngisi besret sing resmi. Sangka astane sinuwun patih sing broto pindho saneran. Berarti para. Oh, dasar kabar nyata. Pancen nyata-nyata Reyang iki Sawunggaling. Rasa sapara iki gak setuju Mbak menawa Reyang disengkake ngaluhur jumeneng manggung karoan ing tlatah Bangwetan Surabaya. Apa gak keliru kan dadi pangucap apa? Sawunggaling. Reyang takon. Dadi para iki Sawunggaling sing asli. Kepingin ngagem besret sing resmi. Lek pancen para iki Sawunggaling sing asli. Reyang takon, sapa wong tua para? Oh, ora ana loro telu sing dadi Sudarma kakung Kanjeng Rama ana ing Surabaya yaiku Kanjeng Rama. Kanjeng Rama tumunggung Jaingrana sing mandhegani Bangwetan Surabaya. Terus patutan Kanjeng Ibu saka sapa, Pur? Kanjeng Ibu Dewi Sumekan. Ojo kendel melancang. Salah kaprah, Pur. Loh kok salah kaprah? Ojo tansah mabuk matuta wadon. Yen pancen para wani njaluk besret sing resmi saka astana Sinuwun Patih Sindorjo. Munggula kaya manuk deranjangan, kopat kapita kaya buntute ula tapakane tenek garsing Joko Brek lebur tanpa dasar. Bukti saiki mati yo saiki. Inggih Kanjeng Wong. Joko Brek Sawunggaling. Kok maleno loro Mas bingung iki. Rebutan apa cok rek cok? Beslet ingkang kadir resmi saking astanipun Sinuwun Patih Sindorjo. Sing rumangsa diparingi beslet kok ganti Sinuwun Sindorjo? Sapa? Lho kok pasti rebutan Sawunggaling lamek siptuk, Cok? Kula Kanjeng Wong. Enggak, kene apa sing kene? Kula Kanjeng ingkang nampi beslet ingkang rumiyin kula. Terus direbut karo iki. Boten. Kula nyuwun kadben kula piyambak. Si. Kanjeng Wokodong bingung. Lek ngono saiki nunggu rantine Kanjeng Sinuwun Sindorjo sing awe keputusan. Kowe kudu jengkel to kene. Loh. Sebab sing gawa beslet Joko Brek emang ketinggal lampah panjenengan rawuh ngriki murung mlajeng niki. terus iki
Joko Brek lho kok nggawa Iki menika jatosipun nggih Joko Brek kala wau ingkang nyuwun beslit ingkang kadirwi saking asta panjenengan. Yen ngono kene mau ketemu sawunggaling karo sawunggaling inggih gegeran inggih. Yen ndeleng klebate baru wis adoh kaya ketutupan pedhot ilang mesno kaya dudu si Joko Brek. Lah niku Nyolowati Kanjeng. Yen ngono ngene gampang, Iki minangka dadi saksi Yai Cakraningrat. Iki. Beslit sawetara wektu tak jaluk maneh. Ngene nggih, beslit tak gawa maneh. Awakmu iso nampa beslit iki kanthi resmi yen to awakmu iso nuruti penjalukipun wong. Menapa ingkang badhe dipun suwun sinuwun? Awakmu kudu ngerti. Ing Nambas Kelingan kuwi ana ratu kang dedaya, kang sekti mandraguna. Ratu Nambas ing Kelingan kono. Awakmu kudu iso nyekel anane Ratu Nambas. Sing ana ing Kelingan kono, ya to? Nanging kanthi sarana awit saka ing tanah Jawa nganti teka ing Nambas kono kuwi winatesan marang segara sing ombake gedhe banget. Ya. Awakmu kena nggunakake baita tegese prau nanging ora oleh nganggo obekan. Cukup kok obek nganggo tangan. Kuwi pisan mlaku mrono. Yen wis teka kono, pisan iso mujudake alas dadi padesan, nanging ora entuk nganggo pusaka. Jarene awakmu nggawa pusaka nggih, pusakamu ya kudu kok gawa mrene. Tak jaluk dhisik. Anggonmu babat alas Nambas dadi padesan ora entuk nganggo pusaka. Ya to, karo iso nyuwanake utawa nyekel bondo pati uripe Ratu Nambas. Lajeng benjang menapa sinuwun ingkang wayah menika ngentasi pakaryan? Ora usah nganggo colok lintang obor srengenge. Dina iki awakmu umpama budal sesuk bali mrene iso kelaksanan kabeh. Beslit tak menehake marang seksi Yai Cakraningrat. Mugi-mugi saged kasembadan panyuwunipun sinuwun Patih Sindareja. Nyuwun dipun tambahi pangestu sinuwun. Yo, tak pangestuni nggih saunggaling. Kanjeng Cakraningrat. Iya. Saderengipun ingkang ngetosi pakaryan nyuwun dipun tambahi pangestu Kanjeng. Iya. Tak pangestune niku kudu bisa nak ya. Sawunggaling iki dina bugal ana ing Nambas iki. Aku bakal mahargya marang Yai Tumenggung Jengrana sing saiki wis ngranti ana ing Kartosura. Ayo, kesenengane Yai Jengrana omben-omben tak wenehake omben-omben. Kon kepingin iso babat alas Nambas Kelingan keturutan. Syarat-syaratane kon tak gawani tumbak lirik-liring lanang iki. Senajan ala rupane gedhe kanthi sasinak. Pakde. Iki sing diarani tumbak apa, Pakde? Liring lanang pamore kencana. Oh, pamore Kidang Kencana. Iya. Lho terus kok medhot tengah iki mertandakno apa, Pakde? Lah iki nak. Ana tetenger medhot tengah. Besok perjuanganmu gak iso tutup nak. Ana sing iso nutupno wong cebol keparang sangka wetan lor parane. Mangane tumbak iki ndang tamanono budal pamita wong tuamu, pamita mbokmu ya pamit. Iya. Yo. Sak duwe-duwe para reang. Sangono budal slamet balik slamet. Yo nak. Salam nak, tambang abang podo nimbang bambang tulis podo nisip. Dulu tetep harus bunten aku kan selamat kan orang-orang popo nak yo. Pakde. Tumbak tak tampanane, Pakde. Tampanono kowe langsung budal aja noleh pitung jangkane nak. Rumangsa padang bawang sakwising reyang nampa tumbak bliring lanang pamor Kidang Kencana sing medhot tengah.
Assalamualaikum salam, assalamualaikum salam. Mumpung iki ana dina Sukra Pekeran Males gong genalungan Bejo Ngrespati enggal reang witi mbabat alas nambas kelingan. Nganti ndak rewangi sendakep asta suku tunggal asta tangan suku sikil mandeng pucuking gerone ngempek babakan hawa sanga. Ngeningaken Pancandriya. Panca Limandriya pengangen-angen. Muga-muga keturutan utawa kasembadan nangane putu para ya Jaka Brak saunggaling kulmak sastra negara Pakde. Alalatan amarane awakku ngadeg pengate Jawa kang dulu maling aku padha lulut. Kang kinarya alulungan marga singit dulu maling aku di asih satru galak padha seminggau. Jempri prayangan lilu Balaspati gendruwo tetekan ojo wani sira ngganggu juraganing Jaka Brak saunggaling kulmak sastra negara. Manawa para wani ngganggu juraganing Jaka Brak saunggaling kulmak sastra negara. Oh keplen kesebet tumbak lerelan lebon. Kalmu menungso. Kowe ku lancang kok wani mlebono ning alas. Sadurunge para kesebet tumbak ing lanang. Oh, sapa sejatine kowe? aku Raja Maulono. Raja Maulono. Oh, totas. Tange lamun kalmu menungso. Kowe kate merjayani aku. Ning nek aku merjayani kowe, kowe mijet kowe rang. Oh, dadi sing njobalas nambas kelingan iki Raja Maulono ki ya kowe. Pawongan sing kaya aku. Terus aku arep takon karo kowe. Apa sebabe kowe kok wani-wani mlebono nggone kene? Ada teko Kartosuro reang etuk duta pamungkas sangka Singojiwojo. Manawa reang gak bisa ngentasi pakaran reang gak bakal resmi dadi tumenggung Kanoman ing Tlatah Bangetan Surabaya. Oh, ngono. Terus aku arep takon karo kowe, sapa jeneng? Reang saunggaling Jaka Brak kulmak sastra. Oh, ya iki Jaka Brak saunggaling sing diedani-dani karo adikku saunggaling tak eling. Kowe aja mung terusake. Kowe jelase kowe iki dilebokake loropan karo Gusti Patih Sindorejo. Apa ya kaya ngono? Lah iya to. Iki ngene. Nek pancene kowe kena tak elingake, ya. Tak ewangi-wangi kowe bapak talas nambas telingan iki. Tapi aku nempel kamu ken. Kowe tak kenalno adikku kudu wong rapi. Reang dikongkon rapi. Iya karo adik. Reang nyambut gawe iki durung rampung. Ya bener kowe nyambut gawe durung rampung. Mengko nek kon gelem sanggup rabi, mengko tak ewangi kowe babat talas nambas kene. Ning nek kowe ijen babat talas nambas kene, kowe kangen lamun. Reang durung kenal, durung roh dedeg piadeke adek kowe. Tak kenalke tak celuke rene. Jenenge sapa? Satit. Dewi Satir. Iya. Kowe gelem tak kenalake? Ya. Kenalake. Apa sama gale? Loh. Pikiran kita supe kalian kula to Kang Mas. Pikiran kita sampe Kang Mas. Reang itu ora mungsu lali durung nate tepang barek reporo. Kang Mas sama gale. Pikiran kita nate pikake wonten panjenengan salebetipun nimpen Kang Mas. Kepethuk nang pen. Nggih, rumase mana kula nika kata boyo aku diraki Kang Mas sama gale. Dae bunga ati bulan lho Kang Mas. Saupamane gak bisa kesempatan urip babarengan marang Reang. Tukang Mas sama gale. Kula nika kantos dandrukan kiramu raya-raya. Ketinggi diraki kalian panjenengan. Supados kula nika kepel gigi ngoten. Enak urip bakal mbok pilih pati. Nggih, Kang Mas. Reang sanggup oleh babarengan barek Adiporo. Ning besok lek wis kasembatan tujuan Reang. Oh, dadi kaya ngono. Ya. Yen wis Reang sanggup ngerabi Adiporo. Reang kudu mbok rewang-rewangi babat alas nambas kelingan. Wis aja kuwatir saunggal. Nek pancen kon duwe kesanggupan rabi adikku, ya. Tak ewangi-wangi kowe babat alas nambas kene. Nanging aku tak mlebono ndek baumu sing sisih kanan. Oh, dadi kaya ngono. Ojo nganti kesuwen Raja Maulono. Yo.
Loh, yang penting sapa kae? bisa terbunuh. Sing teko sapa kae? Kono. Padha menjero dhisik. Jaganen kamare Temenggung Jeng Rono kae. Kerenggosan. Neng senajan kaya ngopo sis tetep bakalan pituksa. Kabare piye? Pun selak kepengin weruh apa iso nyekel kananing Ratu Maulana ing Nambas Kelingan? Sak sampun ingkang wayah menika kautus babat alas Nambas Kelingan. Angsal berkah pangestu panjenengan Raja Maulana sampun tepani kalis lajeng babat alas menika sampun dados Karang Pradesan. Wis kok dadake Pradesan? Sampun. Terus Ratu Maulana sing ana ing Nambas Kelingan wis temakane pati. Sampun mengkane kalis. Syukur nggih ngono. Ono aku tenan yen ngono awakmu. Nggih. Sarene awakmu iki dina wis iso bengkasing karya, awakmu resah bali ana ing Katembungan Surabaya dhisik. Lajeng sawektara iki lerene ana ing kene bakal tak pahardya ya. Mau dipun paringi penghormatan sinuwun. Ayo Yai Cakran. Kaya Yai Cakran kacen kene lah. Wonten menapa timbang awakmu jagongan karo kaya nakaning raja sing ana ing Kartosuranjaba luwih becik ana kene. Iki putramu si Sawunggaling wis teka saka ing Nambas Kelingan. Ratu Maulana ya wis temekan ing pati. Ing alas Nambas Kelingan iki dina wis dadi alah. Bagus Jong. Iya. Nggih. Iki bakal tak pardya. Oh, dihormati nak. Kelen. Saya tak jupukake ben barengan. Ya, saka sampang ya ben melu pardya awakmu. Malah keleresan Kanjeng Cakraningrat ing din menika Kang Putra Joko Brak badhe dipun resemekaken panjenengan dados seksinipun. Yo mestine Congo kita ono sing iso mahe kewakaryan iki liyane awake Riko yo. Iki tak wenehi. Yo ora usah kakeh. Wong teko Surabaya sakmene kan ora apa-apa. Nih, bareng ana munjuk hormatono si ponakmu. Nuwun sewu lho Gusti, panjenengan mboten Lho lah wong aku wis entek pirang-pirangane gelas kok. Ya rada mumet jane ngono. Jong, inggih. Minangka panghormatan pisan iki Riko tak hormati umbe bareng karo Kanjeng Wonak ya. Muga-muga slamet ana alang-alang. Bangsat keparat pengajar. Ning apa? Kenapa terjadi demikian? Berapa kali gagal ya? Ki mau akalku. Kok ora gagal ngono ora? Akalku. Ternyata Joko Bersawunggaling tidak terbunuh saat ini. Mangerteno. Iki omben-omben padha karo sing diombe Jeng Rono sing pungkasan mau. Tak wenehi daru beksi. Daru beksi kuwi tegese racun. Jeng Rono kuwi wis temakaning pati. Lah karepku Sawunggaling ya tak pateni. Dadak karo si Cakraningrat ditampel asti dina Cakraningrat mau mlayu. Ditututi karo Sawunggaling. Tak bebasake kaya timun mungsuh durien. Yen Sawunggaling karo si Cakraningrat. Sawunggaling lak mati. Ya toh? Jadi tanpa senjata. Lah. Mesti karo Cakraningrat. Aja wedi kangelan tak deloke awakmu karya dhisik ana ing Kartosura kene ya. Titip iki omben-omben. Aja dintekake iki ana ratune. Sak cilaka awakmu. Entoke malah ini Jendra. Jaga ini Mas. Mau istirahat. Yes. Oke. Kapan aja kesusunan. Kok kate tumpanang Kanjeng wae Riko. Kanjeng Cakraningrat wong tua-tuas grabas kakean. Lho, salahku apa, Nak? Salahku apa? Oh, boten rumangsa lak panjenengan menika lepat kali Kang Putra. Gak kowe salah wae Kanjeng. Apa sebabe Joko Brak dipun paringi penghormatan kali Sinuwun Sindorjo panjenengan tampil prasasat panjenengan menika boten setuju mbok menawi Kang Putra badhe dipun resmekaken. Pun dhisik nak aku gak iso nano gamblang karo kok bab perkara inuman tak tampil. Sing penting saiki Riko njaga keselamatan wong tuwa Riko. Sawurana ben sawu sari tekona wong tuwa Riko.
Lek gak riko tutu tak urung dadi korban wong tuwa riko nak. Apa ngaten? Budal nang garap panjenengan. Yo. Apa wong tuwa? Muga anakku slamet, Gusti. Ngaturi pinarek, Gusti. Aku melu takon karo kowe. Apa bener kowe iki wong tuane Sawunggaling? Inggih, kula niki tiyang sepuh. Wong tuane? Oleh pimpinane bangsa Londo sing ancukno Bimuti Santara. Kaya-kaya kating gawe kareping dhewe. Loh, Rai Londo. Pengin apa Gusti? Ketiwasan ya. Lho ketiwasan yo terus pundi? Sawunggaling kuwi ngamuk. Ngamuk ten sinten? Jeng Rono kuwi lak temekaning padi. Nggih. Terus Sawung Rono Sawung Sari mlayu ana ing Lidanawati karepe wong tuane si Joko Brok dipateni. Lah kok malah Sawung Rono Sawung Sari sing temekaning pati. Saiki Sawunggaling kuwi ngamuk. Kersane ngamuk niku mboten salah pun bener bela negarane, bela wong tuane. Nek wong tuane ketok mati sinten sing mboten bela pati? Bener niku Kanjeng Wong. Kok iso benerake? Ora apa-apa ndelani wong tuane. Nggih. Ya yen dhek iki ngamuk londo. Wong saking kebranane sing pamikire bela pati nganti aku sing dipateni. Sinten mawon masih mboten londo, masih wong Jawa sing ngathok karo londo mriki dipateni karo Sawunggaling. Niku mun leres niku. Ngene, saiki aku njaluk tulung. Terus pundi? Nggih. Yen awakmu iso nyekel si Sawunggaling utawa iso gawe patine Sawunggaling, tak sengkakake ngaluhur. Dadi adipati ana ing Sampang Negara 7 turunan. Kenging dipun pertajo. Lho, lah yen ora iso, awakmu tak lereni dadi adipati. Pangestinipun kula cepeng. Ya apa le? Kanjeng Wong. Leres ngenikan panjenengan ngantos diajar kados Rajapara. Terus wusanane? Sampun kula perjayani Kang Mas Sauror dalah Kang Mas Sawusari. Ya iku jenenge wong bekti karo wong tuwa aja sampe kon lali karo wong tuamu. Najan kon derajat pangkat duku ya apa ae lek lali karo wong tuamu kesiku kon nak ya. Inggih. Mek saiki ngene nak umpama karo Kanjeng Wong sing ngandani Riko Taruh. Riko kelangan wong tuwa. Inggih Kanjeng Wong. Kula gentenan saiki tulung tinulung karo aku dan ya tulung karo Riko. Lajeng minangka nutopo ngasih Gusti Sinuwun Sindraja. Kanjeng Wong saiki iso gak iso kudu iso nyekel awake Riko. Lek Kanjeng Wong iso nyekel awake Riko, Bupati Petung turun Sampang Madura wis rititipun nang Kanjeng Wong. Tapi nak bisa nak, aduh dilereni Kanjeng Wong nak. oh, berarti panjenengan menika angsal duta pamukas. Menawi mboten saged nyepeng ananing Sawunggaling, Leren nak. dipotol jabatane. Nah. Berarti pamrih panjenengan. Loh, tak pamrih Kanjeng Mole nyambut kaya apa nak sini-sini dilereni nak. Ingkang putra Joko Brek Sawunggaling mboten kabotan panjenengan rangket dipun seraken kalian Sinuwun Sindraja. Iya nak, iya. Monggo. Namung ingkang putra nyumanggaaken nanging Joko Brek nggadahi bedhekan utawi cangkriman. Apa? Wong tuwek jak bedhekan cangkriman karepmu ya apa pasar? Lek panjenengan menika saged badhe cangkrimanipun ingkang putra Joko Brek, kula nyamung sumarah. Monggo. Ayo, cangkrimamu apa Kanjeng Wong sing wadhe dhewe. Jatosipun abot pundi mpiyak kalian cagak. Apa tempiane? Berarti ngoten panjenengan menika abot pangkat tenimbanganing rakyat. Bos kleru maneh. Sik nak, ditoto sing apik nak. Paribasane kena wae aja sampe budak banyune nak. Ngoten. Lek menawi ngaten tumbak menika kula seraken dhateng panjenengan. Lek teko ngasane Gusti Pati Sindraja, wis lek petong terus Sampang Madura wis tak trimo, perkara ngamuk tak dukung tentara teko Madura nak. Inggih. Ayo nak. Ayo. Piro butimu mangkate nglawan Kanjeng Wong. Lha perlu kula tumbak sakniki niki. Lho aja dhisik. Kula pun setanen pegel kula. Pironku tak dukke dhisik.
Kula niki kadung murang-muring mboten kena dipenging pun niku pun watak bantu kula dandang sumjang Gusti Sinuwun. Percaya karo Yai Cakraningrat. Tumbak rai medel mutu Kanjeng Wati ngelamak kon arek. Arep apa kowe? Apa wani karo Yai Cakraningrat ora wani? Yai Cakraningrat. Iki aku netepi apa sing dadi prastiaku. Iki. Kono mlebu kae. Kowe wis tak siagake tapa asma gawanan pisan, ya. Nah, 7 turunan dadi adipati ning Sampang Madura. Ku beban aku kanggo Yai Cakraningrat. Yen awakmu kanggo tumbaling Kartosuro. Pun, saniki mun nego bisnis 7 turun Sampang Madura, pun kula beto. Kula matur nuwun Gusti Sinuwun. Jong Joko Brek sawunggaling Kanjeng Woga bakal nglan riko janji kok ya. Abang-abang ijo-ijo nak ya. Morong kerso tak bantu nak. Ya. Morong kerso. Gusti kula wangsul kan Madura. Madura Srawana. Ayo siap lo gendel bedel gelindinging bangsa Londo. Entekno peluru. Aku salah ya. Aku salah, Jen. Aku trimo. Para iki termasuk wong Jawa sing belangkonan. Aku lesen. Londo belangkonan. Aku trimo leh. Londo. Kok Londomu rampak-rampak padha balik. Kok niki asli Londo apa wong Jawa? Walah, aku aja dipateni kali ya. Walah, aku tak melok wong Jawa maneh. Melok wong Jawa. Donya iki lek sik kecukulan wong sing kaya para iki gak iso aman. Wong tangane ya wis pretil. Kok sik elek beditete. Jariku biyen masih pretil lelek lek sogeh lho. Sogeh apane malah sogeh utang para. Aduh, iya, wis kapok melok Londo. Ayo melok Londo pirang tahun? Londo setahun. Setahun apa 10 tahun? Setahun. 10 tahun apa setahun? 10 tahun, 15 tahun kawit aku. Torok wis. Enak melok Londo. Mangan wareg, nyandang utuh. Ya utuh. Bangsamu mbok iles-iles. Enggak lah aku le. Enggak apane? Enggak sumpah. Ora sabar le. Sabar suwe-suwe kereng. Walah, cok. Wis tau mateni wong Jawa baru durung? Sumpah gak tau le. Tahu apa enggak? Sumpah enggak. Tahu apa enggak? Tahu apa enggak? Tahu. Ping piro? Tahu. Iji. Siji apa pitu? Loro lho. Pitu apa siji? Siji. Pitu apa siji? 11, 15, 17. Aduh, torok maneh. Berarti duwe utang. Lek wong utang kudu nyaur, lek wong nyele kudu balekno. Lek utang dhuwit balik dhuwit. Lek wong utang beras kudu nyaur beras. Lek wong ndek utang nyawa nyaur. Aduh, perih. Perih le. Aduh, mati. Wis lega lila apa kang dadi pamikiran reyang. Bisa ngentekno bangsa Londo sing ancik ana bumi Nusantara. Cocok lek ngono Pakde Demang Dongkol. Tumbak glering lanang pamor kidang kencana sing medhot tengah. Prasasat perjuangan reyang gak bisa terus mandek ana sak tengahing dalan. Ramening jaman lek ana wong cebol kepalang sangka loretan sangkane sing digawa gendera kelaras sing bisa nerusno perjuangan reyang. Sakwise oncate bangsa Londo ngancik ana bumi Nusantara. Wong cilik kabeh padha semboyan. Bersatu kita teguh, bercerai kita jatuh, sekali merdeka, tetap merdeka. Dengan sesanti Joyo Wijayanti, Rahayu Kang Pinangki. Akhirul kalam, wabillahi taufik walhidayah, Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.